Sona nek ra iso baris ki rasah sok do baris. Liripun kados pundi? Aku pancen dadi ratu ki durung nglatih do baris berbaris. Ning mbok ya iki ne dienggo. Mungsuhe neng kono kok lemu baris rono iki piye? Rak mlumpuk neng kene kabeh to. Waduh. Paido menika sing dadi pimpinan. Leno pangidem mati dening aku. Ayo ngletak yo ngletak. Tak kuat-kuatke. Woi. Wah. Dialonke.